Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Sahidin absen 27. Kula niki maosake cerkak berjudul Budi Demen Tetulung dening Om Pawit. Budi minangka ketua kelas iku pancen sregep lan demen tetulung. Apa sing dadi tanggung jawabe sing magepokan karo tugase ketua kelas mesti ditandangi kanthi beres, lan dheweke demen tetulung marang sapa ae tanpa pilih kasih kanggo nyiapake ujian akhir. Bu Ane, guru wali kelase, maringi gladen soal-soal marang bocah-bocah. Diajab mengkone bocah-bocah ing tawa iki bisa lulus kabeh kanthi biji sing maremake. Nanging nalika Bu Ani arep mbagi gladen soal, pranyata soale keri ing dalem. Waduh cah, kertas soale kok keri ning omah. Ature Bu Ani karo ngoleki kertas soal ing tase. Kula pendhetaken napa, Bu? Ujare Budi senajan ora didhawuhi. Budi gelem aweh pitulungan marang Bu Ani. Miturut Budi, iku mau uga salah sawijine tugas ketua kelas. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.